berarti, Dek. Heeh. Wah. Tugel, Dek. Guys, nih. Saking gedine nganti pancingku tuh gelik. Jiro lupa monem tuwalu. Walu, Dek. Banget iki. Poin dino iki, Kin. Aku ndek ide, Dek. Iki digawang ngene Mas Ucup, dinggo buka bersama wae. Iki nggo kabeh kon gorengke Mas Ucup. Wah, ide yang bagus kuwi. Ayo, yuk. Dek, awak dhewe mancing mau oleh iwak pira to? 8 kayane iki. Sik 8 nek didum cah 3 dadine pira ya? 2 nyoba ya. Aku 2. Kowe 2. Mas Ucup 4. Ya ora adil lho ya. Kene sing mancing rekoso kono entuk 4. 3 wae ya 3. Aku 3. Kowe 3. Mas Ucup 2. Nah, ngene iki lagi adil ya, Ndek. Tara, sudah matang. Wah, kan iki wae cacahe 8. Dibadom 3. Aku 3. Pande 3. Sampean 2. Lah kok aku loro? Ya kan sampean mau masak tok. Sing mancing aku ro Pandi. Oh. Iya, Kin. Ya wis, setuju. Wis no, ditum sik. Solikin 3. 1 2 3. Pande 3. Yo, 1 2 3. Aku 2. Piye? Lah jare aku 2. Loro kok gede-gede. Lah piye to, Kin? Lah sing ngomong sapa mau? Kowe 3, Pande 3. Bener toh? Aku 2.